Jawa Tayub pun katalupen tanggalipun 29 bulan 10 monggo tumblek wonten dalipun Bapak RT Pak Roto sumeka nggih Pak Wo sumeka turut mengundang sebab tanggal 29 bulan 10 wonten sumeka dalipun Bapak Roto di wong nggih mbok gak ro urung rene to kok tak teni kene kali Pak Wo sumeka sing duwe lembu balap tunggale Pak Kades Bagli lembu balap iki kebangetan kowe nimas arep bisa jaga janjimu dhewe iki sakjroning sesrawungan nyatane isih kegoda iyane gai tenan piye wis yo wis yo wis melane mere-mere sing ngrasake tobat senadyan sliramu ora tresno nyatane seneng kotatmu umpama wis dadian ganti kapanan ya dak bakal tak enteni teni nodi ayo udan iki ning lho bangklik lemas ayo wes giyup ya aku wis kebaca tresno ambumu nono ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi aku gak turu bayanganmu nang sukri wis Ya, Cik. kerbu pikiranku ala kadir kok kaya ngene rasane bendino kangenan ya dak ingin weruh dhewe apa bisa aku nyedhek sliramu Jawa ayo gak dadi apa
kudu